kok ya roh. Waduh jigang. Ya pancen biasa, kertane pun santai ngono. Nggih. Ya, ya. Yen kowe takone aku. Karyane Eka Uget-Uget. Oh, ngono ah. Ya. Karo jangan lupa untuk subscribe ya, channel-e Eka Prihatin. Ya, ya. Ngono ah iki wis tayang ana channel YouTube Eka. Oh iya, heeh. Ki nduk, rene nduk, iki ana gitar iki. Nah. Jupono Mas, Mas Indra. Ya. Iso nembang yo iso nabu dhewe. Oh, terus mike piye gen dicekelne Dita. Oh iya, nah, ya. Karo lungguh kursi. Ya, heeh. Kaya wong arep ditetakke ngono kae. Iki mau dijunjung dhewe iki mau. Wah, ya. Ndi mike wis enak rong? Kaya dicekelne Dit. Nah, iki. Kira jenenge sinden multi talenta ki ya tenan. Ya, heeh, iso ngendang, iso nembang, iso joget. Ya, heeh, iso gawe lagu. Oh, ngono. Heeh. Sing urung komplit apa? Urung entuk yang. Oh, ngono. Memang duake to, Yong. Heeh, sayane urung entuk yang to. Alhamdulillah, engko dereng. Eh, mikir tak tapuk lho. Nggih. Mbok wau sanjang riyen kula ken gitar terus kula siap kula. Oh, ngono. Nggih, mangke kula njenengan sanjang Pak, kula pengen kentek lho iki mikir nggo nanti. Lah ya ditaki ya nakal. Iya. Aja didodohne engko lambene iso. Lah ya. Kula ndredeg lho niki. Nyapa ndredeg? Kula dipirsani Kyai Kathah sing streaming niku nggih kathah. Heeh. Wah, dan terus mungkin nek luput terus pripun lho. Lho, nek salah ki sedenge proses ki mri ana kesalahan. Gye. Kegagalan itu adalah apa ngono kae lho. Kegagalan adalah buah namon ke, awal dari keberhasilan. Lah iya, ya kuwi lah. Iya. Lagune apa ki, Kak? Karyamu, Kak? Menika sing anu enggal ki, Yong. Sing anyar rung dadi. Empo. Oh, wis. Apa lagune? Isih tresno. Apa? Isih tresno. Ngising tresno. Isih. Isih. Wah. Kupingku kerap patek krungu e. Isih tresno kuwi diilhami dari kejadian nyata apa pancen yo mok gawe wis ora enek kejadian apa-apa ngono. Mboten enek kejadian apa-apa, biasa mriku angan-angan yo. Oh, kenangan. Angan-angan. Angan-angan. Engko tak kira nek kowe isih tresno karo cah lanang sing mok tresnani dheke wis ora tresno, dheke wis karo wong liya. Nggih, biasa lah ngene iku. Nyerempet-nyerempet saiki. Oh, nyerempet-nyerempet. Biasane lek gawe lagu kuwi sesuai dengan kejadian utawa sing dialami iki dadine iso krasa ning ati tenan, Kak. Nggih. Ngono ya kuwi. Yo nek sing seneng, yo nek sing seneng. Pikir, Mas. Enek sing gelem ta? Bakul kates mah kuwi sapa? Bakul kates. Tak ngantek kepencot karo aku, ngono elok. Oh iya, isih tresno, coba gen musiknya nggon gitar, anu sound instrumen nggon gitar. Okay. Digenjreng sik gendare wis setem urung kuwi. Ampun. Muni. Ampun. Tapi dereng anu, dereng muni. Heeh, ge donekne sik. Menekno Mas Agus. Urung mlebu, urung mau buka kok. Oh iya. Ana nek ibu ngendikan, Caru ngono kuwi nek sampe mike kelelek terus lilitan aku piye? Lilitan kok mic lah ya. Ya kabele. Lah iya. Aja. Sik kurang banter kuwi. Sik kurang banter. Iki nek mung budhek sik urung kru. Ya benak nasi Mas. Nah. Mike Wardi karo anu menyandi kon benake mik karo Dodo mau nggon sound system. Kok badhe nyanyi Mas? Ah ya. Nyanyi. Lah nyanyi lagune kula. Oh, kok mau jabot apa mang? Sing mau tresnani kuwi to, Kak. Yes. Wis muni? Ya. Sani iki nggih. Saiki sesuk wis bubar. Mungkin nek anu mung
Kok ya ro. Waduh jigang. Ya pancen biasa, kersane pun santai ngono. Nggih. Ya. Yo. Yen kowe takone aku, apa aku dise tresno yen kowe ngerti atiku sak tenane aku ora beda ombak segoro dadi saksi alikane bareng ngucap janji larase gedhe men to kah janji bareng sehidup semati nalikane aku kowe dadi siji rungokno swara atiku kowe tak tunggu angin titik kangen iki mung pengen ketemu muka ning kono kowe bahagia selawase tong aku mung kanggo kowe rano wong liya sing ana ning atiku selawase isih tresno sliramu rungokno swara atiku kowe tak tunggu angin titik tangan iki mung pengen katamu muka ning kono kowe bahagia selawase tong aku wong kanggo kowe rano wong liya sing ana ning atiku selawase isih tresno sliramu jan saka ati tekan ati tenan nemu nembang. Nggih, matur nuwun menika Le Yong. Heeh. Nggih, sampun nggih Yong. Ya, iki enek sing nyuwun anu iki lho, karyane Mas Susilo Tengkleng. Napa niku? Imbang ana katresnanku. Heeh. Saka Mas Yudi Eko Marsono. Nyuwun imbang ana katresnanku. Uga pangapunten mboten saged nusul mun ora iso wo nggih. Pesen mawon niku Eka nembang apa iki Eka ke nembang irungi biasa mawon rasah megar mingkup nggih biasa menika menghirup napas Yung. Oh menghirup napas okay. Berarti irungmu iki cumpen yang nggih napas tok wis megar mingkup no asa nyanyi kok lungguh ngono ngadeg nek ngene guys kok bunyai malah nggih ngadeg enggak. Lagu ini pun Imbangono katresnanku dados. Thank you.
Pacot ke lali janjine nduk. Yo. Pamundut. Hop sik. Yeah. Dekat sawer 100.000 nyuwun lakon lali janjine. Yo, heeh, nggih. Sampun sukses menika transferipun Pak Kangko. Nggih, 100.000 matur sembah nuwun. Yo. Tanjung Priok hadir yo. Sambung goro-goro ya, Dok.